wa in asama asam. Wa qala lan dawuh sapa Al Hasanul Basri rahimahullahu, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu syuhada'i ummati, utawi luweh utama-utamane wong mati syahide umat ingsun. Iku rajulun wong lanang koma kang ngadeg sapa rajul, berani berdiri di depan penguasa yang zalim, ila imamin maring penguasa jairin kang mlempeng, fa amarahu mongko perintah sapa rajul hu ing imamin bil ma'rufi kelawan bagus, wa nahya lan nyegah sapa rajul hu ing imamin anil mungkari sanging mungkar, faqatala mongko mateni sapa imamin hu ing rajul ala zalika ing atase mengkono-mengkono amar ma'ruf nahi mungkar. Fadzalika syahidu mongko utawi mengkono-mengkono wong kang mati syahid ngono ki mang, iku manzilatuhu utawi derajate zalika syahid fil jannati ing dalam swarga, iku baina hamzata ing dalam antarane Hamzah wa Ja'farin lan Ja'far. Sampai gitu ya. Jadi sak nduwure Ja'far, sak ngisore Hamzah. Hebat. Itu ya memang itu lebih mengerikan. Nek wong perang bareng-bareng ini kan kayak-kayak ya orang perang apa meneh dipimpin Kanjeng Nabi ya, bayangan kita lah ya, bayangan kita kayak-kayak lah ya bareng-bareng mati-mati bareng urip-urip bareng sawane kayak ngono. Nah kalau kita sekarang berani menghadap sendirian kepada penguasa atau paling tidak beberapa orang saja ya, berani kemudian maju satu mengatakan ini yang salah, kemudian dibunuh. Nah, ini kan mengerikan, mengerikan masalah ijen. Waqala lan dawuh sapa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa Kanjeng Nabi, bi sal qaumu utawi saala-alane kaum iku kaumun kaum, layak muru nakang ora perintah sapa kaum bil qisti kelawan adil, wa bi sal qaumu utawi saala-alane kaum iku kaumun kaum, layak muru nakang ora perintah sapa kaum bil ma'rufi kelawan bagus, wa yanhauna lan ora nyegah sapa kaum anil mungkari saking penggawian Allah. Amal asaru anapun utawi hadis asar niku dawuhe sahabat. Jadi ning hadis asar dawuhe sahabat atau tingkah laku sahabat, eneng hadis yaiku dawuhe Kanjeng Nabi atau perbuatan Nabi, eneng hadis qudsi. Hadis qudsi itu dawuhe Gusti Allah atau dawuhe Kanjeng Nabi yang diakukan dawuhe Gusti Allah. Jadi Kanjeng Nabi dawuh, Gusti Allah dawuh ngene. Lha ngaten. Tapi memang bukan Quran. Itu hadis qudsi. Faqad qala mongko teman-teman dawuh sapa Abu Darda radhiyallahu anhu, la ta'murunna yakti perintah teman sapa sira kabeh bil ma'rufi kelawan bagus, wala tanhayanna lan yakti nyegah sapa sira kabeh anil mungkari saking mungkar. Ngerti. Utawa niki walatan hunna. Ngaten. Lan yakti nyegah sapa sira kabeh anil mungkari saking mungkar, aula yusallitonna utawa yakti nguwasaake sapa Allahu Allah alaikum ing atase sira kabeh sultanan ing penguasa zaliman kang dolim, layu jilu kang ora ngegungaken sapa sultan kabirakum ing wong tuwa ira kabeh, wala yarhamulan ora welas sapa sultan sohirakum ing bocah cilik ira kabeh, wayat ulandungo alaihi mlarat ing atase sultan sapa khiyarukum wong bagus-bagus ira kabeh, fala yustajabu mengko ora den sembadani sapa khiyar lahum kedue khiyar, watas tan siru nalan jaluk tulung sapa sira kabeh ing Allah, falatun soru namung ora den tulungi sapa sira kabeh, watas taghfiru nalan jaluk sepura sapa sira kabeh, falayu faru mengko ora den sepura sapa lakum sira kabeh,
wa su'ila lan den suwuni pirsa sapa Hudzaifah radhiyallahu anhu an mayyitil ahya'i saking mayit kang urip ngaten niku an mayyitil ahya'i saking mayit kang urip laung mayit ta urip faqala mongkon jawab sapa Hudzaifah alladzi yawang layung kiru kang orang ngingkari sapa alladzi angul almungkar ing mungkar biadihi kelawan tangane alladzi wala bilisani lan ora kelawan lesane alladzi wala biqalbi lan ora kelawan atine alladzi ngaten ngene kok dadi ya niki mungkin napa niku mungkin hadis ini sebetulnya panjang to piye. Jadi yang jelas Hudzaifah niku disuwuni pirsa ngene sebagian sahabat niku. Hudzaifah anu jenengan semerep wonten istilah mayit kang urip. Niku terus pundi penjelasane? Anu wi wong anu wi. Wong, wong berarti wong urip tapi ora gelem ngingkari kemungkaran. Kelawan tangane ya ora gelem, lesane ya ora gelem, atine ya ora gelem. Niku jenenge mayit urip. Mayit urip. Mayitil ahya. Wa qala lan dawuh sapa Malik bin Dinarin. Qala dawuh sapa Khabrun. Kana ana sapa Khabrun wong alim. Min ahbari Bani Israil. Dadi niki ngangge Khabrun. Nek nganggo kok lali khabarun malih kabar maknane. Akhbar niku nggih ngoten. Akhbar niku pira-pira wong alim nek ngoten nek akhbar lha pira-pira hadis utawa pira-pira kabar. Kana ana sapa Khabrun wong alim min akhbari Bani Israil saking wong alime Bani Israil iku Yahsha. Nggih. Yahsha sowan ngrungkepi sapa arijal pira-pira wong lanang wanita lan wong wadon. Manjilahu ing omahe Khabrun. Ya idzu nuturi sapa Khabrun hum ing kaum hum ing arijal wanita. Wa yuzakkiru lan ngelingake sapa Khabrun hum ing kaum bi ayyamillahi kelawan dinane Allah. Dinane Allah niku nggih maksude nggih dina sabare mati. Ngene iku nggih namung istilah bi ayyamillahi azza wa jalla. Faroa mengko ningali sapa Khabrun ba'da banihi ing sebagian anake Khabrun yauman ing dalem suwijine dina waqad huwa mazah lan khale teman-teman mijet-mijet sapa ngaten nggih mijet-mijet ten demek-demek ngaten nggih sapa ba'du ba'da nisa'in sebagian wong wadon faqala mengko dawuh sapa Khabrun mahlan alon-alon sira aja ngono to le mahlan alon-alon sira aja ngono to le ya bunayahi anak ngger ingsun mahlan alon-alon sira aja ngono to le wasaqata lan wasaqata lan ceblok sapa Khabrun min saririhi saking bayange Khabrun fangqata mongko pedhot apa nu napa niku nukhuhu atote Khabrun nakhuhu atote Khabrun wa asqatat lan keluron nglairake gugu keguguran sapa imraatuhu bojo wadone Khabrun wa kutila lan den pateni sapa banuhu anake Khabrun pira-pira anake Khabrun fil jaisi ing dalam perangan nggih bola tentara fa auha mongko paring wahyu sapa Allah taala ila bani zamanihi ila nabiyyi zamanihi maring nabine zamane Khabrun an akhbir an setuhune kelakuan iku akhbir awe khabar sapa sira fulanan si fulan al khabru kang alim ani setuhune ingsun Allah iku la ukhriju ra bakal ngetokake sapa ingsun Allah min sulbika saking iga wekas ira sidikon ing wong kang banget temene imane abadan ing dalem selawase ngoten niku makana min wadubika li illa an qulta makana ora ana iku minuwa dhabika saking muring-muring ira kekrana ingsun Allah illa angkulta angin yen to ngucap sapa sira mahlan ya bunayya mahlan mahlan ing lafal mahlan ya bunayya mahlan mahlan aja ngono to le ya bunayya
hi anak ngir ingsun mahlan alon-alon sapa sira aja ngono to le. Wa qala lan dawu sapa Hudzaifah dadi anu nggih. Niki wau anu. Wonten salah sijine wong alim gek biyen maksude nggih Bani Israil niku nggih maksude nggih mungkin nggih sing dimaksud niki nggih Bani Israil sing cek Islam. Pada waktu itu ada orang alim. Jadi Nabi Musa setelah wafat itu banyak cerita diganti pada oleh nabi-nabi yang tidak disebut dalam Al-Qur'an, ora termasuk Nabi Selawi bareng niku. Niku termasuk niku. Termasuk cerita niki. Jadi aneng wong alim zaman Bani Israil. Pada waktu itu juga ada nabi, maksudnya ngoten. Tapi mungkin ya itu tidak disebut Nabi 25 niku. Ngaten nggih, wong alim dikunjungi oleh banyak orang perempuan dan laki-laki padha ngrungokno pengajian nang ngene iki mang. Duwe pengajian rutin malam Selasa ta apa kono, lanang wedok padha teka, padha ngrungokno mau idoe. Terus anake iki mang demek-demek wong wadon. Anake wong alim iki mang. Lah niku nek ngloro iku mahlan ya bunaya mahlan. Enggak acara kene ngono. Jeng ngono le gak apik iki. Maksudnya ngoten. Pun cerita-cerita niki wau sakoto min sari ini dan lain sebagainya niku disertakan cerita. Isi cerita hanya ini. Akhirnya terus Allah paring wahyu nang nggone nabi. Ya nabi pada waktu itu wong kae lho kandhani. Nggih Gusti. Kandhani ya. Aku ora bakal dadi ngoten. Aku ora bakal ngetok nosong kok iya gawasih kusih ora bakal tak baringi anak sing pangkatnya sampai sidikon abadian ngilin selawasi di ojo meneh kok anak sing jadi nabi atau jadi sidikon di ora bakal tak baringi anak sing tingkatnya sampai sidikon jadi pomo tak baringi anak ya anak sing biasa-biasa saja raiso kaya di'e mergo pola mosok cah godep sing kanggone aku kur trimo muni mahlan ya bunaya mahlan. Jo ngono to lek gak apik ngono ki. Lah mosok ngeloro ya anake kur ngono. Anake demek-demek wong wadon utawa nggih mijet-mijet wong wadon ngoten. Ngoten.